Basi ta, Tru? Ha iya. Ya apik-apike sing jeneng tata krama aku sing tinemu taruna karo Kadang Wreda ki ya takon keslametan ki wis mesti. Ha iya ya apik wae, syukur. Iki sowan ana ing Wukir Sari, heeh. Destinasi wisata kuliner ya ana lan werna-werna iki ning Taman Singasari, Tru. Heeh. Nek butuh wedangan rene, Gong. Sesuk. Iya. Nek butuh memangan karo kanca-kanca. Wah, dhewe wae, Tru. Iya. Dhewe wae ya. Heeh, dhewe wae mah. Wareg kok. Ha iya. Ya nek upama kowe men jajake kanca-kanca dijak mrene. Angel. Ya wis. Dhewe wae. Ya ya. Sangune ora kokean. Lah iya. Ki akeh pamundutan lelagon sing urung iso diaturake sore mau malah tambah meneh. Ki penjenengane Pak Jumali. Heeh, sing arep kepareng nyekar ya. Iki pancen ya priyaine ya budaya tenan ya apik tenan. Mula diaturi tindak mrene arep nyekar apa, Gong. Heeh. Jum, hus. Mantil mencrat Pak kok undur. Oh, Pak. Heeh, Pak Jum. Ya. Ki ana sing nyuwun lagu Sesideman. Lagu apa laku? Lagu Sesideman. Oh iya. Tak kira nek laku. Ora apik kuwi to. Heeh. Sing nembang Mbak Tatin sing ngersake Pak dari Cak Marlis. Oh. Nek Cak iki mesti Jawa Timur. Cak. Heeh. Jawa Timur. Nek Bang nggo nyimpen dhuwit. Bang ki yo daerah Betawi kono Bang. Oh. Dadi dhewe-dhewe nek mang ki cara anu Bandung. Mang ngono. Kene ya ana mang. Ngopo? Nek wegah ki yo mang. Kuwi ya ana dadi mang ki ora mung siji celukan dienggo apa wong luwih tuwa nek beli ki ngendi Bali. Gimana beli? Ngono kuwi piye Mas? Ngono. Wo. Nek to, heeh. Daerah ngendi? Wis ki rombongan Gali. Ah iya. Ya. Ya diaturake Mbak Tatin. Monggo. Sesideman Tik. Ya. Ngangge bawa, Pak. Ayo, jelas ana iki sing nyuwun Cak Marlis. Heeh. Mbok menawa sok kowe diundang ning Surabaya, Wyai Surabaya. Oh. Ngopo? Cemplungke saka jembatan Suramadu. Kok cemplungke ngapa ora salah apa-apa kok cemplungke jembatan Suramadu. Ayo. Malah ora muni-muni ora. Lah dodokane dok terus. Yo. Wis tak abani. Wiwitane Anderek sang bekek anderek sang bekek priya bagus kang olah budaya sapa mak dradadadad ngono. Hah? Oh, panggunge to. Tak kira nek ngentut. Kok tanpa didadeng aling-alingi bradadadad. Ya ora ya mesti sinden ki mesti nganggo sopan santun Gong ora kaya wiyaga. Nek wiyaga ki mburine ana wonge malah dijedhengke kae. Tus. Modar kowe karo noleh kowe. Nek sinden ngau tata krama. Kadang kala dinai tata krama isih muni. Ha iya. Nut. Sithik. Sawan menyang
kutha gedhe Bendara terus ka Bendara terus kayung yun neno Slendang kuning kang saking wukir swara kurang pramana ning wasis nyobat iki menengo to gong senengane ora marai tatin guyu ora medhot cengkok nang kowe iki ngapa emang au ngungrum marang pendosa bendoro ngungrum marang bendara dias dia kok dias Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus no sesidemen nang ning udah entek hah entek ya ini kontek entek to ya ditibake monggo yo terus no sesidemen cepatan ono ya penak penak luwih becik paten ana lewat kincanging alismu kincang alis itu alismu gak medene lho oh kaya nek memberi kode kok kaya doro kaya doro doro kok ngungu lan apa doro apa doro ki mbok ketekur mbok ketekur ngono ta doro kok ana sing wedok ki ngono terus sing lanang mbok ketekur apal aku kerep ngengu mbiyen oh anggere sing lanang wis
mlembung telihe nang arep gupon kae bobok tukur. Sing wedok saka njero. Ya ning nyata kok ya iya sing tak omongke iki berdasarkan fakta. Iya, ya. Liwat kincanging Tatin yo kemayu tenan. Na kowe tak tukake omah sak isine. Ora kok kemayu ning pancen nadane iki dhuwur dadi rada menthit-menthit.
rada ngoyo suarane ora kok kemayu wong bocah iki ra iso kemayu. Agal gruwal-gruwal. Ah iya ya ora dadi ngapa ya to. Ya wong agal iki ya karo ya iso entuk kemayu barang kok. Oh. Oh bojoku kae kemayune ra jamak-jamak. Nganggo sandal jinjit tekan resepsi sing siji abang sing siji putih. Sandale tetep gleleng. Iya. Wong yang nggere PD wis rasa dadak piye-piye wis nganggo apa-apa watone PD. Nganggo sandangan piye-piye watone iso percaya diri bakal gleleng ya. Ah iya, aku wis cekeran we PD kok. Nek iki ora PD ning Cerobo. Lho ya mendel? Ya. Aku kok kepengin ngrasake apa? Omong tak turuti. Sing rada klasik. Oh iya. Sing rada nyemek-nyemek. Oh, bakmi po. Kudu. Maksudnya apa ki tembange sing rada nyemek-nyemek. Oh, biasanya nyemek-nyemek iki nembung bakmi. Ngatur ki apa, Go? Nyuwun suarane Mbak Ayu. Oh iya. Soal iki pas kretone Ndara Sumantri ya leren ngedem mesin. Ketoke ditarik jarane ngedem mesin iki. Maksude jarane iki mlayu wis nganti mumpluk. Dadi ya dilereni meneh. Kowe kok oleh mlayu kok jejer jarane apa itu? Ndelokke jan. Iso koplak-koplak. Nembang apa kok? Sing klasik wae itu. Oh iya. Biasane gareng. Ah iya aku ya cocok nek kowe nembang klasik iki aku ya mathuk, aku ya gathuk. Apa kira-kira reng? Ya gathik glindinge penak terus. Oh. Ora slendro, ora pelok, gathik glindinge penak. Slendro apa? Larase apa nek ora slendro ora pelok iki? Maksude ora dunake slendro, ora dunake pelok, gathik glindinge penake ra jamak-jamak. Ah iya. Nyemek-nyemek. Iya. Engko kek bar kuwi Bagong kek kae Ndara Sumantri wis tata-tata. Kek ngetutke lakune kereta meneh. Ha iya, mlayu ya awake dhewe. Ha ya kok mau numpak kereta. Ning jero kereta kuwi Ndara Citraksi. Citrawati kok Citraksi. Heeh. Ya. Diaturake ya, Gong. Heeh, men karo nggo ngasuh to. Iya. Isih kurang li ngasuh. Nek dituruti karepe arep ngasuh terus. Ning kewajibane kudu ditindakake. Ha iya. Monggo. Roning Kamal. Ron kok Kamal ya, Tru? Lah kon apa? Ndok. Ndok Kamal. Enak kuwi. Winor Sita. Winor Sita mumpung muda anggayu amrih bisa marsudya amrih kono penak rasane.
teka kok ora komentar gong kowe ora krungu apa krungu cetha ya ora tok komentari wis ora ora salah kok lho ora salah piye kok ngono kok ora salah nek karo merem nek salah ra wis ora iso disalahke to ah iya ya bener kowe yen Marsudi Lanastiti weh lah bener padahal aku ngawur lho Marsudi Lanastiti dadi siji ngopo Marsudi Lanastiti dadi anak-anak ngawur cakepane ora ngono ngati-ati takon aku rukang yaktiti padha samiti mantep padha terus sing ati jwatan leng wuri aja ngati mangkasku aja lali sirian mau iku bawalar sayakti tanah burung sirah nuli anto kagunan sejati sik tro iki nang pengumuman heeh apa ana dompet ilang apa ana kunci motor tiba sapa nyuwun tulung dipun panggilaken si Susanto Dwi ditenggoteng truk saking Kajur Wetan Mas Susanto Dwi ditenggoteng truk mbok tulung sing nggawa baterai iki kali iki dibatreni wok cangkeme ra ya lah to kuwi wong wis dienteni kancane nang truk nek do adus barang yaine kok adus kungkum oh iya ya padake topo ki werna-werna kungkum ya iso ayo terus poso ya kena ngerawat ya apik ya poso sunat ya apik Senin Kemis oh iya sunah oh ya ora diwajibne nek iso ya dilakon ha iya terus yen wis mateng cakepan kok nyemelangi yen wis kelakon kon ngampun dibacutke oh ora kok ning tratapan sing ngrungokke iki yen wis kelakon lho kon to nduk Tuhan
sapa wae ngrasake wah kabudayan kita kene kabelan selawase umurne setahun dewe kekilo contone beci raman lala rambung ya mau gong ayo karang terakhir iki tak titeni anggere sapa wae ngrasake mesti wae takon tunggale aja dikon-kon aja dikon-kon wow radong cakepane apik tenane biasane ming apa manuk empret-prit ngono kae heeh manuk empret parkir manuk empret-prit heeh iki mau wis diaturake panemundutan saka kowe nyuwun sing nyemek-nyemek nyuwun sing kepenak-kepenak ha iki piye saiki bar iki nyuwun sing rapate kepenak ya lagu apa sing rapate kepenak ora ana lagu sing rapate kepenak kabeh lagu ki apik tur ya mirasa ha iya ayo reng apa sing urung diaturke sore mau ana sing urung ngaturke pepeling to oh iya pepeling dinggo eling marang ngersaning Gusti heeh numpak becak temumplak to ha iya kudu eling heeh bantal dawa to kudu eling ha iya yo sing nembang sapa to didum bae yo men nadil ha iya nek cukup ha mesti cukup wonten tembange saka Mbak Agnes Mrono. Mrono iki arane ndi? Mrono, Rono iki mbuh. Mergo iki menghadapi mencong-mencong. Coba dalan kae nek ngerti ngulon ngalor ngidul apa ngulon ngetan. Hah? Dalan kae nek ngerti ngalor ngidul apa ngulon ngetan. Nek didelok saka lor kuwi ngidul, saka Brimob kae. Heeh. Sanggrahan to? Ha iya. Sanggrahan ki Brimob ora kaya nemoni wae. Weh, lakone aku. Lakon dhukulmu mlocot ora. Ngidul. Ngidul. Lah kek rada mencos miring ta? Heeh. Engko terus miring-miring dalan ki ora kena dienggo patokan ngalor ngidul. Iya. Sing kena nggo patokan ki srengenge jedul saka wetan. Engko nek angslup ya ning kulon kuwi kena nggo patokan. Nek dalan ki ora iso nggo patokan. Sekolor kae semenggak-menggok. Oh. Saka Jalan Pramuka ning ngetan ning endi? Kota Gedhe kae. Weh, ukurane pira ya, Reng? Kota Gedhe, Kutha Gedhe. Kuwi ngidul terus ana menggok ngetan ming bali ngulon. Ngono kuwi wis ora iso dipaske ngalor ngidule. Iya. Sing iso ngepaske ngalor ngidule ming Kompas. Ayo, pepeling. Ya. Kompas iki apa, Truk? Berita meneh. Heeh. Pengumuman. Heeh. Apa berita kehilangan KTP BPJS hilang. Mohon bagi yang menemukan hubungi apa ki? Faroki Ahmad sumber grup FB PWKS. Oh iya, sumbere saka grup FB PWKS. KTP BPJS ilang. Heeh. Wah ya, KTP iki saiki kaya seumur hidup e. Heeh. BPJS ki ya wigati, ya ki golek ya angel BPJS ki. Saimbang karo BPKB, ya beda. BPJS ki dienggo apa? Surat kendaraan bermotor. Kuwi BPKB. Iki ora dong kok. Surat kendaraan bermotor BPJS surat kendaraan bermotor kuwi nggo priksa ki STNK. Wah wis Bagong iki ora dong tempat dienggo ijab KUD KUA lah mung kariretan pirang huruf kok
A B C D. Oh, mung 3 huruf. Ah, ini kuwi salah. Kuwi salah. Nek SIM surat izin mengemudi. Surat SIM-ku gambar bojoku. Weh, kok iso? Sing kerep tak kemudikan ming bojoku. Oh. Berarti aku sudah izin. Oh iya. Diganti gambar wong liya, Gong. Sesuk. Mantel mencerat. Senengane kok omongane. Yo, ayo Nes. Rukun Islam. Oh, iki ngati-ati ora dienggo sembrono, iki panutan. Heeh. Kang lima niki Langsung ngidul. Ngidul nanti. Ngawur ora ngetan. Oh iya ya, Kok. Ora ngerti arah iki rasa aneh-aneh. Iya. Ngetan. Nek arep nguyuh ngetan madhepe. Ora ulon iki kiblat. Iya. Ngalor iki Gunung Merapi. Waduh, nguyuh kok akeh peraturane. Anjen kowe mau ki kok madhem kulon. Ora terus tak inggokke ngalor. Sing tak inggokke apane? Cuthuk ndasmu kowe to kan. Penyakit ora. Yo, Mbak Orisa. Suarane iki jan popok meh padha kabeh ya, Kong. Heeh, suarane lho. mring para sesama. Iki semene iki meh popok padha kabeh kok, Truk. Heeh. Suarane lho. Ah iya. Ngerti ya. Jejere ayo. Aja padha Rada beda iki. Heeh. ditinggalke Nah iki udah suara panggung nek iki mau. Heeh. Wondo iki. Terus jejere rukun Islam niku. ayo Sahatate Kang angka siji. Maisih tetep padha karo Agnes karo Orisa. Heeh. Terus ayo Kang angka loro iki isih meh padha iki. Salat. Ayo suarane jan meh padha kabeh. Angel dibedakake. Iki dong apa ya? Wong rembug swara kok do ting cekiki ora. salat. Nah, iki Wayu iki malah ketoke meneng ning gedhe dhewe iki suarane iki. Gemlonggor kene. Den. Coba ora percaya tenan. Dene kangkang Ngantil ora. telu. Suarane bas saiki. Meso sopran. Apa? Apa reng? Meso sopran. Meso sopran ki swara apa? Swara kok meso sopran. Kuwi lho sing suarane gedhe iki lho. Tenor. Tonar. Tonar iki apa, Gong? Terkenal iki lho. Tenar kok tonar. Yo, iki yo. Pas dhewe iki tuwa dhewe malah cilik dhewe suarane iki. Heeh. Alamat
Jan. Ramadan nindak napa sa bali ngulan kapat ya bali meneh ngulan ping 5 ngibadah haji ping 5 ngibadah haji bali ngulan meneh rukun Islam sampurna ya di anu di apa jenenge iki dibarengke ya Tru ya mung karo ngepaske jam tak nak nang ning tak nak nang nang lung ding dong ding dong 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 nak ning nang nak nak ta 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 ning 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 kuwi ora apal rasa sok ngono kuwi lho guru karawitan ning pepeling kowe ora apal kowe kuwi lho kepiye to ngerti statusku to pindah UGM saka UGM pindah SMA Muhammadiyah orang geleleng aku yo mangga